Kekongan RBB RT Rejing ya. BB RT Rejing Kapamodo. Nggih, Bapak Rena Sidorondo Gulu Pedot Perahu Layar. Oh, Sidorondo Gulu Pedot Perahu Layar. Nggih, Pak Aldo sing duwe Malaysia Sundalu Pak Aldo. Pak Aldo kari Mas Omek ning ngene Pak Aldo. Seliramu wis tak aturi dik Wis mbok kandhani nek golek bojo sing bagus welas sejati sakno pungkasane seliramu digawe lara ora wurung saikine dadi rondo nanging piye kabeh mau wis kebancut apane dik ibarat bubur ora bakal dadi sego pungkasane aku iki mas digawe gelo ngerti ngono lamarane Mas Sukri sing tak tampa kabeh mau ora perlu diketuk ora perlu dikit janji kumien aku sako ngeteni tenan ta ya Joko kowe lan aku halo selamat datang saya dijodohi amin ora kena prawane dik tak enteni rodone ora nyono ya sampeyan sabar ngenteni tak enteni sak dongkasane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun mas ya dik sing gudhe pangapurane andum tresna dadi jodoh salawase dudu watu yen cilik arane pasir watu kambang kaliana ing pinggir alake ketemu aku kok langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir wit kelapa iku karane geluku disingkari timur dadi pitu saben dina aku ora bisa turu kenapa dik tangan riko omong ra ono waktu arang-arang waktar kencang aku geni sampai guru awakku terus mikirin gedang rojo satu jun karet telu yang ra percaya malah gowo mlayu godhong sawi enak iku ora apa-apa ayo po ati iki estunipun kanggo riko ayo kok gedang rojo satu denti berateli gak percaya pelandungku iki waktu yang cilik arane pasir waktu kambang kali ono ing pinggir lagi ketemu aku kok langsung nafsir kali jutaan kaya kelangan pikir wit kelapa iku
kang raja satundut gimana codot ya tau rong alung kulone pedhot